Kayaknya ada meeting. Terus kamu dia sama. Kau. Oh enggak, ini video. Di luar. Iki ki ngaji sian ke? Iya. Iki ben kamare jalanan. Saben ya. Iya, awal. Aku isi syutingin. Tanah ini. Ikutan dari sana gitu. Berapa? Kok kono dhewe sing ngerti. Piye? Ano paketane? Ano? Sing pakai nama bumi ora entar. Sekat itu orang. Ketok, duh ketok tahu. Ada. Kene ngaji nanti ke. Baru sekelas itu. Tentang aku enggak tahu gitu kan. Teman cerita orang. Gue emang mbak apa dia loh bikin kemarin. Segala macam. Orang itu, aku nggak buat. Di channel. Baju bikin. Gue sih. Orang kampung ini. Pernah. Jadi orang nopo jago tak. Dikira. Man kan kalau amutan yang das man. Gini. Gigi wasun, cek wasun aku. Gini. Awan tuh sadar tuh. Hah? Emang balas sih tak pernah tes ini. Sekolah gak ngulang. Lepas saya main ulang nak kene. Masih ketemu ulang nak kene. Izo kae kula nang wedok isih dadi siji pas ngaji. Kari ini. Kerasan berarti. Iki jekene iki gene YouTube ora to. Mau. Wes tau gak apa-apa. Kan sing delok subscriber mok 3. Hah? Kok ade? Namun kok dadi ngene. Buka Iya, ono temen ge. Apa tuh? Sing Apa? kadane iki lho. Pinggire Lamongan, Gapura. Kafe-kafe sing ana danaune. Paling gede pas banjir. Deh, tapi ancen ana banyune terus ta iku. Ya gak terus e. Ora ber. Ya itu tuh Mas. Nek sorean sih. Apa? Kayak sih gitu ratan itu. Biasa. Kok ngene mau. FOMO apa nyoba tok ngene apa ya. Masih ini bisa. Lah iya. Iya. Mau malah. Liburan aku kok. Belum ngerti aku ngomong. Jadi mau enak. Kalau metu kok. Ya meneh nek sebelah nek kae lah. Mandi. Dombreng. Kalau wisata anyar ya. Oh. Sing nang Blombang. Apa? Apa jenenge? Jawikit. Masa Kalau sing lore SMP.
Karo. Tuh lho. Gila ini TikTok tuh gitu. Apa? Jenenge Joy Kids. Kids. Tuh. Iya, itu keren. Belumbang kak. Nimbang kak. Kids Joy, Kids Joy. Balik berarti. Kok bocah cilik iki? Tapi Tapi tiketnya jadi larang. Masa? 25 betul. Paling ya jeke wego. iki nang ndi kok tau karo nang ndi? Piring, nerah piring. Kan biasanya nanti nak banget kan. Iya. Bang. Sing Kate nak ngibang. nek kate nang galeh liwat sing dalan sawah-sawah iku lho. Warung pinggir dompreng. Roh tuh. Kono, madu prono. Rono. Heeh. Iki mirun. Dompreng kan ngon. Terus enek galian sepi mengko. Iya. Dulu deh. Kono iku darah. Tahu liwat kono? Ya tahu. Tahu tuh. Tahu. Wong nang rumah sakit kae aja liwat kono terus. Kurang gede. Cara gigi. Dia masih ada. Neno omah kayak macam-macam. Masih sana. Lemari mungkin HP ku to ke. Bisa ono berat aku sih dah. Aku pun